Masih ramah ini. Kancamu iki lho. Baneni gulune kepuntir lho. Tapi tangannya rak apa-apa iki kan sak benekke aku. Tinggal kene tok. Sik ya, Pak, sabar ya. Aku nyiksa bojomu sik. Wis kendhu. Kendhu ra? Kendhu to? Relax wae. Wis kendhu. Wis kendhu. Tapi kenemu tanganmu rak apa-apa lho. Pembunuhan. Mbak Neni iki kancamu lho, jarine tak tahu ora salah watuk ora mari-mari. Iku kendhu. Kendhu lho. Wis rodok kendhu Dik. Kendhu ta? Kendhu rodokan. Nah, iyalah. Aduh. Iki bapakne kok cakar iki. Ora dicakar yo. Wis kendhu lho. Kenceng kok gulumu kok. Ini kapan ya menene suwi banget kita ya setengah Desember. Apa aku daftar kue 5 kesasi Uci? Loh, maklum kan laris. Isu 5 kesasi, isih kowe jalan-jalan sik barang ya Allah. Iya, piye mungkin nek janjian nek jalan-jalan kan kuwi wis saka bulan Agustus aku daftare. Biasanya kalau sudah kenal lewat pribadi boleh. Ora iso tetepan. Saiki Ora iso, tetep ra iso. Wong tanggoku sebelahe 2 sasi ngenteni kok. Piye, enak ta? Tapi kaya tambani nanas ya, karo mangan nanas ya. Mana? Heeh.